Iku rame. Oh, sampai budal mana Mas Teng? Berarti suwe aku menung kene iki. Nek kene tulisane Afrika. Ngesem tulisan sing cilik, tulisane Afrika gledheke ning mburi tulisane gede Afrika, jambul. Percuma ngesum. Ngesum tulisan yang ini pinggirnya. Moco nama tinggal itu moco. Kayak Afrika. Karena yang bunuh ini gue de Afrika tulisan. Jadi iku jenenge Muspro itu loh. Muspro itu percuma. Kasta jenenge anu. Terakhir lur. Terakhir. Waktune ana jane sian.
tapi kayak tangannya wis kesel ya. Api kapal iki lho. Dure. Ono manuke. Manuk ta opo iki? Jenis Garuda ta? Siapa sih jenenge? Oh, restorasi. Buat air kapal ini. Anu nih kamerae miring no wajar nih stabilizer ya lo malik